Oh iya, anmu ngakoni aku nunggone sapine iki. Lah kok iya manut aku iki. Padake pengangguran aku. Awas nek ketemu kengko. Tak jaluke opahe iki. Monggo sindu, Pak. Ngene Mas, tegese siap lahir batin ki ora mung soal ongkos tapi yo niat atine kudu mantep, siap karo segala kemungkinan. Aja mung nyawang nek ana sing mulih saka perantauan ki mung saka sisi luar tok. Sisi luare kaya enak lho, kuwi dadi ana motivasi, tapi yo kudu ngerti sisi dalane. Le berjuang merintis saka ngisor, nah kuwi dadekno tekad semangat. Oh, dadine ngoten to, Pak. Nek ketemu akan ndelok tak tagih iki. Piro ya? 1000, 2000, 50.000 lah. Mosok 1000. Kabeh iki butuh perjuangan, Mas. Perjuangan panjang priyatine. Oh, dadine ngoten to, Pak. Iya, Mas. Memang ya ngono kuwi. Kudu gedhe priyatine, berjuang saka nol nganti tekan suksese. Kudune ngoten to. Dereng maksud kula. Dibaleni Mas, ngombene. Nggih, Pak. Masalah aku ki rugi, wis dirugikan iki. Waktu nyanteku berkurang iki dadine gara-gara aan. Wis. Oh, dadine ngoten to, Pak. Iya, Mas. Wah, paling besok tuku bicikan iki. Duit opae saka aan nggo tuku bicikan. Nganu Mas, iki mau warunge tutup. Walah, salah dina ku mrene. Sopae ngrene Mas, tak tepai puli tempe sak barang-barange. Biaran jobos lho, Pak. Dipasang mrene ora enak ya apes meneh. Muga-muga yo ora ngapusi, Pak. Halo? Ya mbuh iki kapan? Urung duwe ongkose gek. Ongkos sono to. Oh, iya, Le. Iki wis tanggung jawabe wong tuwa. Iya. Sing hati-hati ya, Le. Lumayan, wis oleh pakan. Aduh. Jane enten perlu napa, Pak? Kula diatur mriki enten napa? Bab merantau dibahas esuk meneh ya, Mas. Lah piye, Pak? Dadine iki. Jarak emosi ora merantau. Nyewa nengen ngalor ngidul ketemu lewat jarak ngene sepet ae. Ngene Mas, aku iki pengen nurun rembug karo kowe. Dadi anakku sing mbarep kuwi kepengin rabi. Sik, Pak. Maksudnya aku kan ngrabeni ngono to. Lah kula siap no. Bareng. Kenapa, Gang? Ini to. Tak omong ono channel apik ning dikon apa kelali aku. Oke. Dikon like, comment, subscribe, share. Oh, iya kuwi sing tak maksud Reng. Nah, iki ya enak iki. Lali ya lho. Channel-e dijak keluarga. Nuwun.